ikuti cak bahagia cak, ayo cak. Semangat lho Pak. Iki nek gendeng-gendeng, heeh. Jenenge sepot. Nek campur sari iki ginjel. Basa ginjel. Anu ginjel ana, Cak. Jengkel. Oh, jengkel. Ha. Aku ginjel. Jengkel. Kok moncrot kabeh iki apa to, Pak? Halah ya ben mari ngejak anakku kok. Ah, kowe mestinya disepati mau joget sing enak ngono gak klunyar-klunyur tok ngono. Halah, kene kono kok joget ku lho. Ya ya ben ketok iki kesenian ngono lho. Apa sing nabuhi ben seneng. Ya ora ngono kuwi ning adate joget. Ya iki penyanyine ya sampean ya ambek penyanyi ku mang. Saiki tak celukne penyanyi siji. Oh iya. Iya. Sapa? Penyanyi siji iki lho. Lho iya. Celukne lanang bluang ra lanang. Gwede ini anak metua dulu ya metua bener ketok raimu ya kok ketok raimu itu ya iya uang ini karo kancane dewi gak mesti rai di ketok no ya iki campur sari pimpinannya dokter Danang apa? Ganang pak dokter Ganang dokter Ganang termasuk iki siapa? Cak Diken iki nah iki Cak Dikin termasuk pendukungnya yeah. Sudah sejak dulu kala. Percaya nek Campur Sari CJDW ya. CJDW penyanyinya luar biasa. Iya. Yeah. Ayu-ayu, nom-nom. Lha ngono bojone bagyo jerine pengin dadi penyanyi. Iya, yeah, karepe dadi penyanyi wong anake wis 6 kok. Mongko kene iki aturane, tiap-tiap penyanyi kudu perawan statusnya. Kudu perawan. Nah, iya. Bojomu wis anak ping? Anake 6 ya. Lah iya kok iso anakmu ya gak katut. Lah iyalah tapi bagyo ngengkeli. Ya anake wis 6 lho. Mas aku tak dari penyanyi. Anakmu wis 6 ngetas iki bar mana anyar. Umur piro anakmu? Umur petang dina durung sepasar iki. Kan cek kareh-kareh ya. Lah kok bojomu ngengkel kepengin dadi penyanyi? Lah iya iku aku juga ngenang pasar ngenang toko. Golek apa? Lho, apa? Kon tuku solasi. Wah. Lah dikek apa? Disolasi. Seenaknya disolasi lah. Padahal penyanyi yang kini ki nek ngetes carane ya? Tes tesane nok nggone kolam. Dicemplungne blumbang. Oh, di tes ning kolam. Ya tese yang campur sari ya. Kene. Oh, ngono ya ya. Nah, itu wis disolasi kabeh budal nang nggone Cak Dikin. Nek Cak Dikin tes, dites. Lebune blumbak wanyane. Kok kolam cemplungne belung ngono kuampul, kuampul, kuampul. Wah, sak jam ora. Ora apa-apa? Ora. Waduh, kiatmu berhasil iki. Oh, berhasil. Berhasil. Sak jam setengah ora apa-apa. Wah, hebat iki. Lah kok sak jam setengah pun yo 5 menit tak blutuk-tuk. Blutuk-tuk brubus, brubus. Brubus berwal, berwal wes. Wes. Lah akhire piye? Lah akhire ya gagal kuwi kok tak. Panjenengan bojone Mbak Bayu ya memang seniman. Iya, tapi ya apa tetap kudu dilatih, Cak. Nah, iya. Nek Bagyo dhewe dadi penyanyi wis suwe. Oh ngono ta. Lho Bagyo pimpinan Campur Sari sing ya biyen tau dadi pimpinan. Apa iya kowe dadi dangdut bareng? Lah iki lho sesine ya enak-enak. Dadi ya kowe dadi pimpinan dangdut tau? Dangdut Campur Sari? Lah iki lho sesine ya. Dangdut sing kondang-kondange pimpinane Bagyo. Pimpin lagi ya. Oke, ya. Lah terus sing cah cilik-cilik nggo cek yang lampu abang ijo? Hah? Ya pimpinane Bagyo. Lah kuwi lho sesine ya enak. Dadi mimpin ning tengah dalan ning perapatan ngono kuwi. Tapi setore ning kono. Pancane mesti gawe pepetan. Cak Dikin. Kalau malam ini kita sangat bersenang-senang di dalam Campur Sari, Kampung Campur Sari CJDW. Ini Bagyo itu juga penyanyi. Ya. Tapi lagu ini sayang sitok tok apa? Cucak rawa senengane. Lho, apal aku. Lho, apal tenan? Iso ta? Wis tak gaenen. Lho, tenan? Iso tenan. Ini kene tengah kene. Tanpa gamelan. Lho. Lho, kayak nyanyi tanpa gamelan piye ora ngrasakno? Wis tak coba sik, dicoba sik. Ayo ngene dicoba Cak Dikin iso, berarti awakmu lanjut Campur Sari. Iya. Iya, iya. Melo anak buahku. Iya, iya, iya. Seksi angkat-angkat. Nah. Angkat-angkat.
Lah iya kan permulaan ngono angkat-angkat terus penyanyi. TC kan ngono. TC pengangkat angkat. Remuk sik iki. Tak pengen nanti saya coba cocok rawa ya apa? Apa iki? Mulai ya. Iya. Manuke cocok rawa. Cocok rawa dawa buntute. Lho. Buntute sing akeh hulune yen dikoyang ser-ser aduh enake. Iso. Iso. Manuke prenjak. Manuk perenjak apa? Manuk perenjak mencok neng tunggak. Esok ono perawan roke cekak. Barang wero aduh manuk kundangak. Bagi. Bagi ya. Manuk sih nak, manuk endi ndang aku. Manuk endi kok? Manukku perenjak. Manuk cipret. Manuk iki anu mega improve akeh ngono wah kacau musuh. Lah iya ya kudu spontanitas kok iso. Improve spontanitas. Manuk cipret. Manuk cipret buntute saipet. Enek rondo tuwe atine sumpek. Barang waro aduh manuk kupurat. Iku ngopo iki kok iso? Jamane reformasi. Ijek Joko kok rabi banci. Bancine nek bengi nangis sae. Merga waro karo duweke dhewe. Kuwe sak kecandake wong aku e. Kuwe sak kecandake wong aku e. Iki kok lek diseneni karo penyanyi siji iki lho. Sapa? Mbak Maratus Oleha. Maratus Soleha. Ora wong jeneng iki Mbak sapa Mas? Maratus Soleha. Ha, Mbak Maratus Soleha. Maratus Soleha. Lanang buri nek ngomong disingkat Maratus Soleha. Nggih, okay, tetep ora bisa. Wong yeah. jenengmu iki ae ora angel diwaca makhraj. Iya. Yeah. Lek maca makhraj sing penak karo tajwid iki jenenge kaya aku. Mm-hmm. Muhammad Shadiqin. Lho. No. Apik iku. Jenengmu Bagyo. Sama-sama, sama-sama. Bagyo. Nah. Muhammad Shadiqin. Dek. Kok anggo dek. Lah iya Mas Muhammad Shadiqin didek-idek. Ayo rampasa. Wah lambemu iki lan bagi iki kupinge budek. Heh. Bagi iki budek dadi ora genah, ora cetha, ora cetha. Iki nang Solo lambemu aja teko ndi-ndi lho. Wong jenenge aku seksi. Mbak Maratus Soleha, kok Maratus Soleha? Kuwi berarti nunjukne kupingmu budak. Lah kok iso? Nek Mas Dikin ki ora, nun jauh lho ya. Ki kok dodone. Asmane sinten, Mas? Muhammad Shadiqin. Dek. Dalemipun pundi? Kula Solo Mojosongo, Mas. Sampun kagungan garwa? Sampun. Putranipun pinten? Sekawan. Amin. Niki aku kok dodone ya, Ro. Tenang lah, aku itu buku rabudah. Wis ta. Namini pun sinten? Bagio. Dalam pun pundi? Nganjuk. Putrani pun pinten? Tiga. Bajan-bajan lebih berisita. Non? Budak. Iki lah, maka iki orang sentimen. Iki Mas Dikin langsung loh. Iki Mas Dikin. Tekonon aku, tekonono. Tekonono. Jenengmu siapa? Muhammad Shadiqin. Dia bojo. Wis? Anakmu. Papat. Anjim sebab punya apa ya? Ya, ning Solo, sok ning Jakarta, Surabaya. Maksudnya temannya suruh apa? Nah? Ya rames ti, wong suruh ya sepi mas. Ini ya rame tanggapan. Apa? Ya apa, anakmu cuma bengawan ya wes kok ya. Ya wong takon aku ora jelas lho. Maksudnya bagi aku ya semaklum. Namanya sinten? Bagi aku. Rumah? Nganjuk. Anak berapa? Tiga. Wis jelas kuping bosok iki wis. Cara Jawa e Mas, jenengmu sapa? Bagia. Omah mundi? Nganjuk. Di bojo. Wis. Anak pira? 3. Sesuk-sesuk anakmu di mundi ya? Apane? Sesuk-esuk lah anakmu nanti di mundi ne.
Apa? Wong ping telu kok gak jelas. Omong ora. Tapi iki lek dicelokne penyanyi, Mas. Biasa iki nek cedhek karo Kyai Putri iki rada tengen. Ora, saiki awakmu ngomong kuping budhek mata bawur. Lho, lek wong mripatmu barang iki ora ketok ngono lho. Sing ora ketok iki sapa? Alah, nek gak percaya, Mas Diken iki nyekeli apa iki? Nyekeli apa iki? Mik. Hah? Mik. Lek iki apa? Buku. Lho, Roy, Mas. Iya. Ayo. Iki berapa? Iji. Iki berapa? Papat. Iki papat. Wong lima ngene kok. Alah papat ngono kok. Papat lah sing adek lah sing ndoprok sitok iki. Oh, berarti ya lima. Lima ndi? Lah iki danganane iki. Ana ngono ya 6. 6 ndi? Iki pitik iki. Oh, 7. 7 ndi? Lah woe iki. Itu dua. Wah loro ya mek. Wong Bagyo iki gendeng kok. Nun sewu ya, mak niki lagu berikutnya. Heeh. Ya. Iki langsung manten-mantenan. Lah wong ora ngono kok nggone dulurku ngono kok. Sing ndi? Lah iki lho. Kok roh. Iki. Dulurmu bakul apa? Iki setiap kirim surat, heeh. Dek suruh mobil, mesti dikirimi mobil. Digambari mobil. Digambari mobil. Ndi? Lah iki lho. Ndi to? Oh, menggok. Menggok. Iki pancen surat iki teko pacarmu. Heeh. Asline iki arek teko tanggul ngono. Tanggul ki ngendi lho, Mas? Etan tanggul kono. Oh, mbok dhisik cek duwe pacar. Oh, kok silir ta? Kan ngunekke Bagyo ngono lho. Ha iya. Mas Bagyo tersayang. Di dunia ini enggak ada orang yang cakep seperti kamu. Kuwi tenan, muni ngono kuwi tenan. Lah kuwi lho aku ya roh dhewe kok. Aku tidak menyangka walau toh sekarang kamu menjadi copet. Tapi aku tetap mencintaimu. Menjadi cakep. Copet. Jadi copet lho, Pak. Copet. Copet tapi cakep. Copet iki lho, Pak. Copet. Kok ya ro. Copet tapi cakep, ngono lho, Pak. Lho, tulisannya copet. Iya, iya. Tapi sekarang kamu sudah pergi jauh dariku. Tiap hari aku selalu mimpikanmu. Mas, opo kowe ora eling utangmu dek jaman semono. Kenyek. Utang kenyek. Lho kuwi lho. Kok iso ki pelecehan. Ya ora wae jenenge wong gething iki ya kaitane tresno. Namun apapun tentang kamu aku tetap mencintaimu. Nah. Mas Bagyo? Iya. Walaupun matamu beleken. Koyo ngono kuwi kok sok. Aku tetap mencintaimu. Mas Bagyo, eh saya pernah mendengar kupingmu bosok. Eh anu kertasnya cilik ini tulisannya wakeh mana? Lo ya isak ini komputer kupingnya basok ini tulisannya gila, kupingnya basok ini gak kurang ajar lah kuping basok barang ya dimot lagi ini. Nah, akhirnya aku selalu akan mendapatkanmu Mas Bagyo. Mudah-mudahan engkau dapat jalan yang jembar di sisi Allah. Urang tutup bak. Walaupun bagaimana aku selalu menunggumu sayang, namun dia. Wos gak ilak tenan kok. Ya lagune. Wos gak ilak tenan kok. Ya lagune manten-mantenan. Manten-mantenan. Nah, wiwit celuken Mas Bagyo sing kaya MC sing apik ngono. Wiwit tersayang. Wah. Wiwit coba mrene bocah ayu. Nuwun nggih Kang Mas. Iya. Waduh, sliramu ayu banget. Nggih. Waduh, sajake kowe njaluk dituthuk ndasmu. Bagyo kurang ajar rasa muringan. Kowe nek gak ganggu aku ngono bosok apa piye? Kok iso ngene kancane? Aku ya pengin to, Bak, nyedak Mbak Wiwit ki mosok ngerti nang kaset. Durung wayahe. Kok iso durung wayahe. Nek njajal omongan ngono. Yun pangapunten jeng dados mangke enak kan ngapa pelawak ya pelawak tapi kesopanannya penting
aku ora kurang sopan. Aja ngono Mbak Wiwit iki sapa garane Mas Diken aja kok macam-macam. Ngerti yo akhlakul karimah. Wah saja ngerti akhlak. Puji pekerti yang mulia. Nyuwun pangapunten jeng. Mangke kunduripun nite kendaraan menapa sakmenen mangke har apa kok panggah cintisan ta dudu aku iki mang anggap sapa dudu aku alah wong tangane nek wis mulai pertama ngono ya ngono kurang apa to mas mas kuwi kurang ajar mandak ngono kok iso mandak ngono aja kok pindho maneh pangapunten jeng mangke kendaraanipun aku kira suara demek aja macem-macem ora demek akhlakul harimah ngene gak digenah ning ngono panjenenganipun mangke aku cembok ngonoknya lah orang-orang bak tanganku tak cuklak itu ya aku itu orang demek awakmu orang rambut enak-enak orang loh ngenek no lah ben apa? Ben kena ya ngece aku weh ngece aku orang kok ngece kok ben kena yang apa? Tegesnya kena sentuhan hati dan hati antara hati dan hati hei peringis hei dolane kaya set digoreng bisa ngetuk nih kona anu mbak sing api sing sopanan bagi oke akan nyedek wang ayu nur ini melumpuk apa maunya kocar kacir menjukuin yang kisar ngomong-ngomong alah alah belani hei apa apa kan mau Pak ngene-ngene apa? Apa ta rahasia kok? Rahasia berarti enek maksude. Iki jenenge pelecehan. Piye? Piye? Apa ya? Berarti kowe tau nyelecehke bojoku. Sing nglecehne sapa? Ngene mau apa? Aku kiri-kirian.